Bapak Ibu, para kadang kinasih, simbah-simbah lan adik-adik, para rama, suster, bruder berkah dalam Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun kelampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged gayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung lumantar iman kapitadosan ingkang kula panjenengan ayati, kula panjenengan sansaya setya anggenipun ngudi panunggilan kalian Gusti. Awit iman kapitadosan kula panjenengan menika nuntun kula panjenengan bilih Gusti Yesus Kristus menika juru wilujeng lan sumbering sedaya berkah lan sih nugraha. Mila kados pundi kula panjenengan wiwit ing alam donya menika tansah ngupadi ngangsu lan nampi sih kawilujengan menika saking Gusti Yesus piyambak. Ampun ngantos awake dhewe duweni iman ning ora ngarahake, ora nuntun awake dhewe sansaya caket rumaket kalian Gusti. Awake dhewe duwe iman kapitadosan ning ya mung tinulis ing KTP utawi winates ing omongan ning ora ana ing urip padintenan. Mila menika nggih dados PR tumraping kula panjenengan mujudaken iman kapitadosan sacara pengetahuan, penghayatan, pengungkapan lan perwujudan. Yen kula panjenengan estu pitados ing Gusti Yesus dados sumbering sih nugraha lan kawilujengan, kula panjenengan temtu tansah ngudi kados pundi nugraha peparing dalem Gusti, kawilujengan peparing dalem Gusti menika kula panjenengan tampi kanthi pantes jenenge nampa hadiah utawa nampa peparing saking tiyang sanes. Awake dhewe lak ya kanthi sikap sing pantes kados yen bapak ibu ngajari putra-putra, anak-anak menika yang diparingi mesti lak ya ana unggah-ungguhe, ana tata kramane sing diajarke. Ha menika wujud iman kapitadosan, ana sikap sing lajeng kabangun yen pitados sing Gusti sumbering peparing kawilujengan lan sih nugraha. Ning nek pranyata anggone bangun sikap kok ora trep, ora laras karo iman kapitadosane awake dhewe, mila nggih dados pitakenan kados anak-anak nampa peparing saking tiyang sanes kok nglunjak, kok langsung bar ditampa lunga prung, menika lak boten sopan. Mila kados pundi iman kapitadosan menika estu nuntun kula panjenengan bangun sikap pantes nampi sinugra dalem Gusti. Waosan Injil dinten menika paring pitedah dumateng kula panjenengan sami kados pundi Gusti Yesus mider-mider ing kutha-kutha ing desa-desa tanpa leren supados sinugra lan kawilujengan dalem ditampi sansaya kathah tiyang. Kathah tiyang ugi ingkang ngupadi berusaha pinanggih kalian Gusti lan apese nggepok panjenengane, nggepok ageman dalem menika wis dadi keyakinan masyarakat zaman semanten bakale nampa sih nugraha, bakale nampa kawilujengan. Tiang-tiang estu berjuang wonten ing keyakinanipun saged nggepok Gusti. Menika wujud iman ingkang dipun ketinggalaken lan dipun rekam dening Injil. Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin. Suwawi sami munjuk Gusti Yesus sabda dalem Hyang Rama ingkang sampun manjalma mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula
kabeh kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawi ro ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapetik saking Injil Markus bab 6 ayat 53 ngantos dumugi 56. Nalika samono Gusti Yesus karo para murid padha nyabrang telaga tekan ing pasisire cedhak karo Genesaret lan banjur padha mlebet ing pelabuhan. Lagi wae padha medhak saka prau, wong-wong wis padha ngonangi. Tumuli padha mider-mider ing sak wilayah kono lan wong-wong padha nggotongi sing padha lara mawa lincak disowanake ing ngarsa dalem Gusti. Ngendi wae sing dirawuhi, embuh desa embuh kutha, ing kono wong-wong lara padha diseleh ana ing papan sela lan padha nyuwun keparenga apese padha ngepok pinggiring ageman dalem lan kabeh sing ngepok Gusti padha waras. Makaten sabda dalem Gusti. Suwawi sami munjuk Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem. Sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing suwarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, waosan Injil nyariosaken kados pundi Gusti Yesus asung mukjizat bagas kasarasan tumraping tiang-tiang sing gerah lan sami disuwanake dening tiang kathah awit pitados awit yakin bilih Gusti Yesus menika saged asung kasarasan. Mila tumraping kula panjenengan sami ingkang sepisan kados pundi keyakinan menggaing Gusti sumbering kawilujengan estu gesang wonten ing keyakinan kula panjenengan. Mila nggih lajeng anggenipun bangun sikap ing gesang padintenan kados pundi njagi ngrawat kesehatan. Menika salah setunggal wujud ingkang cetha anggenipun pitados dumateng Gusti sumbering kawilujengan bagas kasarasan. Ingkang kaping kalih temtu nggih pitados ugi yen dilalah Gusti Allah paring berkah gerah kula panjenengan nggih tansah tetep ngangsu daya kekuatan daya bagas kasarasan saking Gusti. Mila yen nembe nandhang gerah utawi Bapak Ibu para kadang kinasih sowan kunjungan dumateng umat sing gerah utawi sinten kemawon sing gerah, aja lali nyembayangake. Utawa yen sing gerah tasih saged komunikasi dijak sembayang, aja mung nggawa buah parsel. Wong lara ki biasane emoh nedha buah parsel. Sing nedha ya paling sing tunggu. Sembayang menika langkung penting, langkung neguhake paring kasantosan dumateng ingkang gerah. Ingkang kaping 3 tentu kados tiang-tiang zaman semanten. Kados pundi tiang-tiang sing nembe nandhang gerah menika digatosaken, digatekke. Injil kala wau nyariosaken kathah tiang nyuwanake wong-wong sing lara nganggo lincak digotong berarti. Menika ugi wujud kados pundi tiang-tiang ngetingalake keyakinan ing ngarsa dalem Gusti awit pitados bilih Gusti saged paring bagas kasarasan. Mugi-mugi kula panjenengan sami estu sansaya nggegesang iman kapitadosan ing ngarsa dalem Gusti lan ngupadi berjuang saged nggepok Gusti. Ora mung mbiyantu wong-wong sing gerah saged nggepok Gusti kados ing Injil, ning awake dhewe anggenipun gesang sejarah ing alam donya menika ya berjuang bisa nggepok Gusti, minimal nggepok ageman dalem kanthi srana sembayang,
kanthi srana laku becik, kanthi srana netepi menapa sing dados kewajiban-kewajiban tanggung jawab kula panjenengan ing madyaning gesang. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.